Shalum posederk sugeng pepanggian malih wonten ing renungan padinan GiKC Purwantara Dinten Selasa Kliwon Pikulas Mei kalihhewu Renungan padinan ing dinten menika kapariingan jejer pawarta bab keainanipun Allah Hai wawasan kitab suci Kapendet saking Jabur Mazmur setung ratus Kawaca ayat setunggal lan kalih ingkang mekaten He bumi kabeh padha surak-surak o ana ing ngarsane Yahweh padha ngabektiya marang pangeran Yahweh kalampukurna padha suwano ing ngarsane kambi sura-sura Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu kenambi sabdane Gusti lan dipun estokaken wonten ing gesang Haleluya Amin samang engkang kinasih salah satunggal inggaling wajib kita para kagunganipun Gusti inggih menika woro-woro utawi miwaraaken kesaenan lan katresnanipun Allah utawi martosaken Injil. Tujuwanipun supados sedaya tiyang sami ngrasaken kesaenan lan katresnanipun Allah wonten ing Sang Kristus. Guru Mazmur miwaraaken datang sedaya manungsa supados sami ngakenana katresnan lan pangwasanipun Allah. Lan malih sagetos sedaya manungsa tumut ngraosaken berkah-berkahipun Allah ingkang sampun dipuntampi dening umat Israel. Pariboro utawi uluman wau dipun undangaken kanthi suka bingah ing manah. Mila saestunipun jabur 700 menika mrarelakaken kabingahan ingkang kelangkung-langkung. Malah ugi ngajak sedayanipun sami ngabekti ing Allah. Wonten babab -bab wigati kenging menapa kedah ngakeni lan ngabekti ing Allah. Ingkang sepisan, Krono Allah sampun nitahaken samudayanipun. Kaping kalihipun, krana Allah sampun milih miji dhateng umat kagunganipun. Krana Allah nrimati pepilihanipun bindho pangen pepantaning mendanipun. Cobi kita man-mana Allah nitahakan sedani pun Allah milih dados umat kagungani pun Allah imati terus-terusan meninika inggih kanyatan ingkang temen binahaken Mekatan mau kegambaraning keainani pun Allah inggih Allah setyo tuhu lan penuh ing keainan. asamun engga ginaseh temtu kemawon kita sami inggih lajeng saya mantep ing pangandel bilih jagat saisinipun menika titahipun Allah karimat dening Allah bilih kita pinilih dados umat tetebusan ingkang dipun wilujungaken ugi krana kesaenanipun Allah anggenipun resnani kita Kita ugi karimat dening Allah Sang Pangen utami ingkang ugi njagi kita saking sawereneing titihang ingkang momongsayi. Sumangga sedaya ingkang kita raosaken bab kesananipun Gusti kita biwaraaken datang sedaya tiang. supados sami tepang dateng Allah kita ingkang moho Tresna. sumangga kita ndedonga Duh Gusti mugi paduka paringi kegiatan dumateng kaulo supados kaulo sami saged akan kesainan lan katresnan paduka Satemas doyo tiang sami saged ngerasakan kesainan lan katresnan paduka Amin Wekaten renungan padinan ing dinten menika Gusti paring berkah dumateng kita sedaya. Amin.